nate ngendika tresno lair trusi bete pitung sasi lawase gonku ngeteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rino wengi mung tansah impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya dek ya kok aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lair batin tresnoku terus ning ati kangen wong kangen ngene-ngene rasane rindu-rindu wong ayu kowe tak tunggu kangen wong kangen apa-apa tandane rindu-rindu tandane kudu ketemu kelapa muda enake kanggo rujaan legeno aku kan nandang kasmaran belum janur wong manis tak hati-hati ngusah dadi wong kangen dan atau jampi Rasa Makaryo Susakan Satrio Putro Laksono didukung sepenuhnya oleh CW Professional Audio Production dan tentunya juga matur suwun sangat kagem Ketela Jaya AG Dekorasi CW Audio matur nuwun. Pitung sasi lawase gonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rino wengi mung tansah pipi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya dek ya kok aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lair batin tresnoku terus ning ati kangen wong kangen ngene-ngene rasane rindu-rindu wong ayu kowe tak tunggu kangen wong kangen apa-apa tandane rindu
sadane wong kangen dak antuk jambi. So ora muni kabeh iki piye mosok luwek. Piye to? Oh wis wis luwek. Heeh. Nggih, sugeng siang Mbak Diah langsung teng wingking mawon. Heeh. Sing dikangeni ya kula. Lah, mentule piye mentule? Lah kuwi lho sing dikangeni. Apa kuwi? Lah. Ayo, mangga, Mbak. Bersama Dewi Profesional Audio Production dan tentunya juga terselesaikan didukung sepenuhnya Ketela Jaya AG Dekorasi Dewi Audio matur nuwun.
lorok sirep sidep permana tak ono sora tataro samero tata opo kano kabare sapa kemaja sasagar pamucat sak lepeting sagar pamucari sak pamucat negep saluku tetap sasa pakar aku mati ngadeg sajroning urip was cuma wis tolak balae sekolah dosa apa Pangeran
kabeh umat kabeh umat padha keplok surau caos puji suci bekti Ojo Gusti kanthi bunga gembira aliyata Gusti paring nugraha sun puji marang rasane Gusti kang lumantar mitra sambi aku putri kang sambi ampir sambi kudu ipeng sani tari jawi Gusti paringono pangayoman dumateng kawula sarombongan Satrio putra laksana ngayahi kewajiban menghibur para kadang persahabat Satrio putra laksana Satrio putra laksana Alisa Sandi Toto Satrio Putra Laksana Satrio Putra Laksana
lorok sirep sidep permana jagar sakit pabejana kero sami suku sonata cipto aji jaya kayu jaya risang bopo jumeneng ing tetangga sasa pagran agung amprih kalis para putra-putra rahayu kang sami pinanggih wah roko Sabriyo putra Laksana lorok sirep sidep permana risang o sing jemerang para tedas kare calmo para jam gendera ilele banaspati ugi demit lan satunggalane semlorot candrane kadya darwa roko Satriya putra Laksana Surodira jara berdening pangastuti Gunala tapa kedal sabar lan trima Katruk bumi kaping 3 kanggo pertani bebertiwi kanggo paling manasa asal saka lemah Bali ing lemah Sirna margane kelai keteman kebat sesamentiman jer papa bantani bantala wah roko Satriya putra Kemopan jajrondro kadya putra katakmana minangka pendhel pawarting jataka sarapating jemleguk pindhuk gluduk angger sing pura calama ambedah kawah candra hatimu wah roko Satriya putra Satriya putra Laksana duwut kalau duwut salam budaya bangsa selama seduluran Satriya putra Laksana ingkang dipun pandhegani dening Bapak Sugiyanto ingkang madhepun dening laladan dusun Ngangkat Desa Sepawon Kecamatan Ploso Klaten Kabupaten Kediri. Kalau para sahabat kabeh jenebatan Panjara Putra Sami para pini sepuh aji sepuh kasapuan ugi tetunggu para pemirsa saya kakung saraputri ingkang bidul bilih ing mriki kala sakaca rencang saking Satriya putra Laksana nggih menika kajatipun saking mahasiswa Fakultas Ekonomi dan Bisnis Bakti Sosial Universitas Wijaya Kusuma mewujudkan harapan baru aksi bersama
untuk masyarakat desa. Tak lupa matur suwun sangat kagem Ciwi Audio Production, tentunya juga matur suwun sangat kagem bola-bola YouTuber sahabat Karawitan Satrio Putra Leksono, didukung sepenuhnya oleh Ketela Jaya Agi Dekorasi Ciwi Audio. Pasukan kanggo sepindah yang mereka medalipun kepang sakembaran saking Satrio Putra Leksono pramila saking kawa sak rombongan omong saged ngaturaken pinarak ingkang sekeca sembah amirsani ngantos titi purnaning pagelaran las sumangga. Tresnamu kok kaya urupe kaya kresek keberan cintamu kok kaya
banyu poto tometes sirami pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging wis kebacut aku kudu ngomong-ngomong yen antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita mong loro hanyalah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kita berpisah derita cinta kita loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang terpaksa kita berpisah Satrio Putra Laksono ayo Rut yuk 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 Satrio Putra Laksono Satrio kanita tunggu sing kabetot guys kapan diban tidak ada betul pun hampir padha kerajaan kuda iko yuk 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 yes open knocking ya kuku sing tuku kanggo melut
Menengket ya sang pagi Kewengku sakung jajahan Para tatama satriya putra laksana rupaksana magita-gita ing baris Piyak siap Ku puncak gunung ora susah kadek aku bingung yen to pancen tresno aku pancen disedek dilakon ninggal sliramu orene yen bakal kelakon perpisahan karo aku muga-muga aja enti gawe kelo ngoti dongatina beno breng rupet yode apa kopire elingan dolane omengku ono leter padha lelu aku cekak karo aku
yuk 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 lilo lejes yuk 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 biyen mula sliramu mesta aturi golek bojo sing tresno welas sejati mungkesane sliramu digawe lara ora murung saiki dadi rondo Nanging piye mas kabeh iki wis kepacut ibarat bubur bakal dadi sego tambah kecap ya enak Ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone rekono prawane tak anteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Endung tresno bebojoan selawase
yen kowe kondo ngomong sapenakmu ora gelem duwe pacar aku nanging saikine radi nyono kowe sibuk rayu aku ela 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 elo ela elo mbok yo aja ngono ngomong sapenakmu ora gelem duwe pacar aku nanging saikine radi nyono kowe malam balik tresno ela elo ela ela elo Satrio Putra Laksana
sang seno rasa anjang ke bumi upaya tirta meminta maha suci tu boleh datang ini angin mendung surut wangker banterangin kionten cocok kan nataran
wong Jawa aja ilang jawane wong Jawa aja ilang budayane wong Jawa aja ilang adate Jawa digawa ning ngendi parane tiyang Jawi tansah bisa anjawani ngagungke laku budi pekerti jiwa jawane manunggal ing rasa aja tumindak angkara murka wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dibebeda kuwi tekku aku teke dia suka aku cinta dheweke kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnaku ora bisa luntur nganti kapan tak kuwi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sampan yang di laut biru sayang kau memang tampan kau pria idamanku ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrayang nganti besok pupute jaman la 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 la
di surga. Satrio Putra Laksana Laskar Oyong Pendem rolas telunem pajak repot. Ayelane wong kang sugih rasa sujana ora liya yen duweke arep dibebeto kuwi tekku aku dia suka aku cinta dewe kondo cintane nganti kiamat semono uga tresnoku ora bisa luntur nganti kapan tak kuwi cinta sehidup semati. Rintik-rintik hujan di malam hari sayang, kau memang cantik, kau punyaku sendiri. Naik sampannya di laut biru sayang, kau memang tampan, kau pria idamanku. Ayo memuji urip bisa kasebatan urip bebrayan nganti besok pupute jaman. La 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 la. Oh cinta kayak di surga. Satrio Putra Laksana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula doaken sehat walafiat lancar rezekipun Allahumma amin. Tasih makarya sesarengan Satrio Putra Laksana ingkang dipun pandhegani dening Bapak Sugiyanto nggih menika kajatipun saking kakak-kakak Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Wijaya Kusuma mewujudkan harapan baru aksi bersama untuk masyarakat desa. Tentunya juga Satrio Putra Laksana kerja bareng bersama CW Professional Audio Production, tentunya juga didukung sepenuhnya oleh Ketela Jaya AG Dekorasi dan juga CW Professional Audio. Yuk monggo ada Mbak Diah Ayu bersama Satrio Putra Laksana. Monggo Mas Bro sepatane kagem artis monggo.
Oh meduk. Wah iya, ayo tak kancani ya. Iya, tak kancani ya. Jane pinane dhuwur. Sopo to? Walah. Heeh. Lah kok yo iso. Ngasakne sing nek omah kae lho. Mosok yo arep tak sepil nek kene. Dan juga kakak-kakak dari Fakultas Ekonomi dan Bisnis. Bisa goyang di depan enggak apa-apa. Monggo. Nek isor iya tak kancane nek isor nebas. Heeh. Ya lah sore nek dhuwur awakmu kok bingung. Ya ora pantes ta ya. Disembung to Mas. Ya. Ya, tak meduk. Heeh. Cek dalam. Oke, siap. Untuk ngalor kono. Mereka perapatan mereka. Cah iki kayak ngalor apa tenan. Jan. Ya. Rimpet-rimpeti. Nek kene nek iyup kene ra apa-apa. Kalian teman-teman monggo, saking kakak-kakak monggo goyang ndak Ayo, apa-apa. goyang boleh. Iki langsung minta lagu juga boleh. Boleh, Mau ada request permintaan apa? juga boleh. Mas Dharma. Akang Dharma. Dharma ya. Akang. Wes kayak teteh-teteh pisan. Pengen semangat ya. Oh lah ya. Kalau wacanan. Apa? FEB. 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 Ngerti gak lek kepo Ini yang tahu kuliah ini disebutnya kok ngene. Ngene. Lah aku gak was. Lalu apa? Kasih to. Wow. Gak api di praktek nih. Oh, Emang lek kumaca itu FEB. apa? EEB. Tenan lho kok bae ilang siji to garise. Yo, Alah. Ini ada yel-yelnya ta? Ada. Kuliah biasanya enak iya kaya ngono makane tak sebut nih. Masa satu kalimat ngono tok? Ya iya. FEB 1 FEB Jaya. Ada yang ngomong FEB kono jawab 1, FEB ini ngomong FEB kene jawab Jaya. Iya toh Mas? Oh no. Oh Iya, gitu. bener. Masa salah? Salah iki lho. Lah piye? Sok tahu, sotoy. Ngono kuwi lho. Oh alah. Lek sotoy ya ngono. Gandeng berarti aku sing Apa? salah. Lah kok gendi sing nempel dhek. Ya jek mending nempel sampai nempel. Ngene lho. Aja. Monggo disalamnya rumiyin Mbak Diah, monggo. Ini gimana? Ada yang mau nyanyi langsung? Siapa? Dharma tadi. Ayo. Aku arep demek gak wani, Mas. Iso bahasa Indonesia, iso bahasa Jawa nggak beda? Oh enggak, oke. Monggo Mas. Ini kalau boleh tahu dari mana? Ayo. Ayo joget. Ayo joget no. Ayo. Ini namanya Ayo Mas. Ayo, jawab apa? Ayo monggo. Iya, kakak cari. Ayo Mas. Ayo. Bisa ayo. Ayo, jawab apa? Joget. Ayo Masnya, ayo. Ya. Asarane dhewe ngomong bati gayang lho ya. Oh. Ayo. Kalau disotek kancamu loh. Kalau sotek kancamu loh. Ayo. Adindaku sayang.
Paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah aku sayang. Yo, Mas jangan kelewatan. Aku iki mau cuma ora ono maneh kata sayang-sayangan jadine nyomong kowe kontrakan. yo. Tema dulu. Mosok lah ngono lho Mas digeret. Jatuh cinta temenan. Cek sak wili. Ora apa-apa, dipenakne ya dipotong setengah. Iya. Oke, baiklah kok ndak anu Om. Oke. Salumbang saling kontrak ki mang sapa ta sing jaluk ki mang sapa? Sing uwon sinten sing? Kae lho sing mburi. Sampeyan ganti-ganti laguku Om, sawer Om. Iya. Nanti saja ya. Oke. Pribadi Om. Enak bojone. Bojo di bojo ora enak. Oh, orang ta? Oh, iya, Di. Orang ta? Oh. Eza Albert Kang. Dia Kang. Oh, senenganmu sing duwe bojo ngono to? Ojo to Mas. Sampeyan Lah, piye? seneng diantemi ya kok. Sing penting siji, Apa? ora keruan. Heeh, ya apa ora ngono? Ora Apa? keruan pagahaman. Keruan Mas. Ya bermain cantik no ya. Yo kan. Kulino. Kulino. Iki kulino iki. Kulina ya Oke. lagu membuka Kawin Kontra dari Satrio Putra Laksono. Kali ini kerja bareng bersama Age Dekorasi, Ketela Jaya dan juga CW Professional Audio Production. Oke. Ini kalau yang hitam-hitam FEB, yang biru apa? Nah, yang biru apa Mas? Oh, yang biru peserta. Oh gitu. Berarti yang biru anak sini apa anak mana? Oke, Lek anak papa ya ikut aku. ketoknya kayak pengenalan lingkungan masyarakat gitu ya. Pengenalan gitu ya. heeh. Oh, gitu. Ya. Satu prodi berarti. Dikasih lagu apa ini kalau boleh tahu? Satu Mungkin dari fakultas. bunda-bundaku boleh seneng ngarep emperan. Heeh, Oh, ibu-ibu kayak yang emperan. yang ibu-ibu yang ada di Ibu, tribun. nah adalah. Tribun. Gimana? Tribun kiri ada permintaan lagu mungkin monggo. Mas, jaluke kok loro-loroan. Bojo loro. Oh. Seger waras no, Mbak ya. Lek bojo loro berarti seger waras ya, Mbak ya. Ya iya no. Seger waras apa seger nganu, Mas? Seger waras. Seger batin. Nyiksa wile. Nyiksa lah yo. Ini seger waras apa seger batin? Bojone loro sitoke gak keduman jatah. Oke, wis dikasih. Demit rek sepaneng yo ngene iki. Ya ta. Oke, dituruti satu persatu permintaan dari ibunya yang Spesial berarti. untuk semuanya. Goyak bu monggo. Bojone waras. Orang kuat salone kamu tak ya, Bu? Aku orang kuat. Salone jager tenan. Ayo. Jatuhku cepot gue. Esek-esek. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Ada Mbak Dia. Ayo yo.
Guru mikir bojo loro. Uga andong wektu mikir butuhe piro? Belanjane piro? iki bingung atine ayo siap. Terima kasih Mbak Dia. Oke, datang malam sudah ya Mas. Sudah. Oke, yuk, bisa kembali monggo. Ayo kita. Orangnya kabelnya kok kayaknya lebas. Perdine broto karep yuda perang jarwane dudu perang lawan kadang-kadang mreng karep sun arupe abang ngeridu lampai ugersa Yogyaniro Kamporo Satriya lamun bisa sami anulodo Satriya limo kang aran Pandhawa unggul yuda mreder angkara Bratayuda rebut bener rotiti goreng bener Bratayuda sing waspada aja nganti keblinger werdine brata karep yuda perang jarwane dudu perang lawan kadang mrengo karep sun rupa abang ngeridu lampai ugersa Yogyaniro Kamporo Satriya lamun bisa
Sepi anu londo Satrio limo Kangaran Pandowo Unggul yudo Rektur Agoro Brotoyudo Brotoyudo Rebut bener Roti kurang bener Brotoyudo Brotoyudo Sing waspada aja nganti keblinger Satrio Putra Laksana Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso oh saya suwe kok ngene rasane sedina dina kok ngatoni yen ora sempet wis rabuan arep jaluk tulung bingung leh nembung tekan sok kapan bisa mendem iki kasmaran menyotan kepati-pati tidak anduke kalem rati gawe larane seme greketake ya ben ngimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi lega dhewe teko lan kandha yen tresno piye-piye aku pasrah lan lila Aku ralilo
samarang sliramu mergo omongan dadi salah paham janjimu tak patetke ing jero raga iki supaya tansah kelingan sliramu wedoan liyane ra bakal iso ganteni jenengmu tak ukir sajroning ati pengen ku siji nyandek sliramu tekanku mati tunggu ra bakal mandek sadurung sliramu bali tok duake ora apa-apa tresnoku tekane mati sing penting rasaku sateruse ana ning jero ati ning atimu ganti to duake aku lilo wis kulino bab ngempet loro pokoke kowe liyane aku wegah ra ono kata bisa percaya endinge indah kelangan kowe aku jelas ngamuk mlaku tanpa kowe atiku remuk tak pasrahke Gusti kabeh takdirku tumoku ora pedya kanggo sliramu wedoan liyane ra bakal iso ngerteni jenengmu tak ukir sajroning ati Satrio Putra Laksana. Nuwun para sabda Kakang Suraputri Kamidolyo pasukatan saking Satrio Putra Laksana kasingget rumiyin bilih mangke dirajahaken sabibaripun andhak salat luhur dengan persembahan saking Satrio Putra Laksana. Nuwun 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 nuwun.